Bahkan kalau di Ihya itu ada cerita Khalid itu preman. Dulu di antara Khalid atau Khalid itu apa? Kira-kira maknanya apa? Preman kira-kira. Ada Khalid Bani Israel gitu. Ketika Nabi Isa konvoy sama Hawariyin, Hawariyin ini orang pilihannya Nabi siapa? Singkat cerita Hawariyin sing rai-rai kok munik itu. Ini kan spontan itu yang Khalid tadi. Spontan itu ingin wong solehnya seperti itu. Sehingga langsung spontan itu bergabung. Ketika bergabung dia abtoa Mas Yahudia mengendorkan apa? Jalannya, karena dia nggak ingin setara dengan Hawariyin. Tahu diri lah. Yang Hawariyin dia Mansur ini asroa, yang jenis murid tapi tidak semua. Kan itu ya ada yang jenis saya, jenis macam-macam. Yang lainnya normal, tapi yang satu ini asroa mas ya, supaya berjarak jauh. Jadi kemana isin agak level. Wong preman kok jejer aku, makanya yang ini mempercepat jalannya karena tadi ta'anufan tentu karena keangkuhan. Yang ini memperlambat karena tawaduan, karena dia agak ingin setara dengan Hawari. Jadi sing premane tawaduk mau setara, sing wong soleh iku mau luhur menjauh. Saat itu juga Allah bilang ke Nabi Isa, Allah mewahyukan ke Nabi Isa karena Nabi Isa nabi. Isa bilangin ke anak buah kamu yang itu iso tuh iso meni yang itu, ya, yang itu. Lias ta'nifa al amal, sama siapa teksnya? Lias ta'nifa al amal. Kewaliannya yang Hawari tak cabut, dia nol. Kepremanannya ini tak cabut, dia juga nol. Sekarang sama-sama nggak wali ya nggak preman. Yang preman statusnya dicabut, ya nggak langsung jadi wali, ya nol dulu. Yang wali ya nol. Saiki ganti ayat wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Ya secara balaghah ghadat itu anggap saja ujung, asyi juga ujung. Jadi kalau dalam bahasa mana saja itu bainahuma gak dihitung Gus Afif. Makanya kayak ojo terus mendingin. Berarti sing wajib mau sholat subuh be asar mbahmu. Quran membahas esuk sore. Ya ora ngono cara ilmu balaghah ora ngono dul-dul. Maksudnya ngomong ujung ambek ujung. Jadi torofail waktu, napa? Torofail waktu, dua ujung waktu. Makanya sholat itu tetap lima. Engko nek kowe terdalil ayat iki, sholat itu penting pagi dan sore. Berarti mau subuh, mau asar. Ya aliran sesat. Tawari balaghah ya. Jadi cara balaghah iku kan ana dzikrul ba'di wa iradatil. Itu logikanya gini. Logikanya itu ya seperti tadi lah. Allah ngitung ujung sama ujung. Makanya Syekh Nawawi itu tak biji wong apik tenan. Padahal beliau wong Jawa. Justru wong Jawa itu barokah. Nak ngarang iku tak Jawa iku paham. Mergo bahasa Arab Syekh Nawawi Banten itu kan rodok Jawa, Gus. Dadi ora bahasa Arab kaya wong Arab iku. Dene ra paham tafsir Munir kebangetan maksudnya kan sajane bahasa Arab iku wis gampang. Tapi aku mau dadi wong Arab waca tafsir Munir ya bingung mergo bahasa Arab rodok Jawa. Lho kacau, Gus. Bahasa Arab Indonesia kan kacau misalnya Al-Jami'ah, Al-Islamiyah, Al-Indonesia. Itu orang Arab kan bingung. Piye rekipe? Al-Jami'ah, Al-Islamiyah. Itu mesti bingung. Bahasa Arab itu bener, tapi cara orang Arab itu bingung. Karena perasaan orang Arab wong Jawa beda, karena pikiran orang Indonesia kan universitas itu Jami'ah. Islamiyah itu yang Islam, Indonesia itu bangsa Indonesia. Ya bahasa Inggris sama bahasa Indonesia kan ya beda. Mausuf sifat muqaddam mana kan beda. Tradisinya beda. Tapi alhamdulillah ya sudah seperti itu gak apa. Dalam Indonesia itu paham. Wong Arab sesuai ya paham. Anut wong Indonesia. Anut wong apa? Sama saya tak bedai. Ndak ini jawab saja. Kira ditakoki wong agama mau enggak jawab ya? Islam kan? Islam. Oh, rada bener. Terus saya cah wedok ditakoki agama apa? Islam kan? Karena masdar. Napa? Masdar itu bebas mudzakkar, bebas muannas. Tapi sekali pakai isim fa'il, ya sekali pakai isim fa'il. Anak kamu perempuan, semoga jadi anak solihah kan itu. Kalau lelaki semoga menjadi anak soleh. Ya begitu. Ada muslim, ada muslimah. Ya kan, ono hadirin, ono hadirat kan. Ibu-ibu lah. Makanya kadang ono mubalek gaya, assalamualaikum waalaikumsalam. Kok latihan bahasa Arab itu barang. Kok sebagian yang hadir kan perempuan ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah nek nuruti ngono malah kowe kesel karena tadi wong wedok ketemu wong wedok terus assalamualaikum nak sito. Nak loro alaikuma. Kan dia keselen. Keselen ora kira-kira. Mulane ora usah ngono. Nah, ini penting ya secara bahasa. Nah. Sehingga di surat Waqiah, makanya sama turun sama Syekh Nawawi. Di surat Waqiah itu Pangeran ngitung itu ya ujung ke ujung. Misalnya di surga itu surat Waqiah ya في سدر مخضود وطلح منضود. Nah, وظل ممدود وماء itu gak sing terusane iku في samulnya في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا. Itu apa mencontohkan itu سدر. سدر itu ya pohon yang daunnya itu kecil sekali. Jadi السدر كناية عن الأشجار sing yang kecil sekali, sing صغير أوراقها kira-kira gitu. Yang kecil sekali apa? Daunnya. Nah, di situ terus Allah menyebut daun pisang, terus apa? Daun pisang. Jadi di situ disebut itu hanya سدر, kira-kira orang Jawa jari ini Jawa maknanya widoro, padahal yo ora roh. Lasing kok. Ya dikira-kira padahal widoro ora enak buah. Tapi intinya itu كناية misalnya عن الأشجار yang قليل apa yang صغير ya, yang صغير apa أوراقها. Yang kemudian yang satu contoh pisang itu mewakili partai apa? Yang daunnya lebar, besar atau lebar. Kira usah protes. Kok ini gak ada anggur? Kok nggak ada apel? Jadi pokoknya Allah itu cerita, ning swarga iku ana jenis buah sing mulai daunnya paling kecil sampai sing paling besar. Lah wis koyo ngono iku بالغداة والعشي dong. Dong? Yes, pinter berarti. Maju. Jadi selalu ada ilmu untuk memberi penjelasan itu. Diambil ujung sama ujung. Makanya sebagian ayat أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا. Itu bukti kalau teori itu benar. Makanya ayat ini yang jadi pegangan. Kamu kalau sholat ya ada bagian ujung siang dan ujung malam. Sebab itu limo itu keduman. Lah ayat ini kan terus kowe nakalan kan pagi sore. Sore. Kowe ora ngono, ya, gobloknya jadi terusno ya saya lereni saat ini. Maksudnya itu غداة makili ujung. عشي makili ujung. Lah salat itu menghabiskan dua ujung. طرفي النهار وزلفا. Sing khotib bingung, Mas. طرفيا، طرفي. Kadung khotbah deh. Kadang khotib ya enggak, wong ayate ra apal kok. Ya tau ono khotib ku sing lho. Sing piye sing فلنحيينه فلنحي فلن. Lah ya bapak ora apal ora sama sae. فلنحيين lah. فلن. Siap. Dari wah kita berburet. Iku uteke sing burek. Kitab disalahno. Masih kitabe burek. Lho aku ora ono kitabe iso maca, Pak. Meneh nek burek ora ono kitabe. Ya iso maca to ngapal من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه. Barang burek juga alasan فلن. Lah lha wis tuwa khutbah pamer sing umum mak wis sing pokok-pokok ae. Alhamdulillah salat terus bar wis. Karo dene khutbah suwi-suwi ku lha opo. Lho enak lho khutbah, dawuhe Nabi malah enak. Alamate wong alim ku nak khutbah cepet, nak salat suwi. Dadi enak to khutbah cepet ae. Dadi kok kena sakjane mergo ora iso. Tapi kok diwa alasan jare Nabi alamate ngalim jare Nabi nggih khutbah cepet, salate suwi. Salat suwe diakali, nak maca surat kesuwen ra iso ya sujude sing suwi. Kan gak modal. Lah nek kowe nasib apik jarap wali, mergo sujude suwe. Ya nasib-nasiban. Juga wong melarat tuh, nak nasib apik dianggep zuhud. Nak nasib elek dianggep ilmune ra barokah. Mulane uripe kangen. Wong kan nasib-nasiban terus sebetulnya. Wong nak nasib lagi apik. Kok wong alim maca kitab keliru, wong mesti darani سبق اللسان. Tapi nak kowe bener, pas bener سبق اللسان. Aslinya ra iso. Tapi pas bener saudarane. Nak salah dianggap tenan. Nak bener سبق اللسان. Tapi nak terkenal ngalim. Nak bener dianggap tenanan. Salah, salah, salah. Kowe penak. Dadi nama lagi apik. Ya toha kumpul rondo ayu. Nak sing seneng ya dakwah, dakwah. Nak sing ra seneng wah mulai katut babon. Oh nasib penting, nasib penting. Yo pol nasib. Kowe nek lagi disenengi wong wis para pejabat darani dakwah, dianggep bina, pokoke nasib nek lagi apik. Tapi nasib elek jaga golek-golek yakin. Tapi sing roh sapa wis terserah pengen ben go. Nunggu rame-rame dunya napa. Ya wis roh jelas ya dadi iku jenenge mimbabi dikril apa? Dikrul ba'di wa iradatil qul kados wau fi sidri makhdud wa talqin. Jadi talqin itu kan semacam buah pisang, buah kurma. Artinya kurma itu kan apa? Daunnya kan besar. Kalau di Indonesia mungkin contohnya apa? Pisang. Nah, sidrin itu mewakili partai apa? Yang daunnya kecil. Jadi itu bukan berarti di surga hanya ada sidrin makhdud sama talqin. Lah nang ngono ya enake apa ning swarga? Paham? Jadi itu diambil taraf apa? Ujung sama ujung. Ya kan ngaji jalalan, sing ngaji jalalan Gus Bak mulai wong iqra qiraati sampai sing juara MTQ. Wah. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesine. Terus dhewe ya. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesine. Ono kabeh. Sing ra jenggoten sampai sing ono kabeh. Ya itu jenenge apa ngambil apa? Ora kok terus ngaji mung wong loro ngono maksudnya. Paham ya? Tunggu terus. Lah iya ora kok terus ngaji wong loro til iku gak. Dong ya. Dong pinter. Ganjaran ku akeh tenan. Mintro enggak menangi. Jos tenan. Pokoke yakin nek pangeran anak indah doni abdi pokoke yakin. Ya jangan menolak orang yang berdoa waktu pagi dan waktu sore. Anggap baik torof, napa? Torof. Jadi ya sudah seperti itu. Kayak fala takul lahuma uffin. Kalau menyakiti paling ringan uffin saja gak boleh, apalagi yang lebih. Ya kalau ujung dan ujung saja harus, apalagi di tengah-tengahnya. Ya, makanya seperti itu. Cara berpikir seperti itu. Nah makanya ini kalau suwun sebagian sing ngaji kula kudu anut ayat iki, tapi sebagian yang lain mungkin ada ayat yang lain yang mungkin jadi manhaj. Dan itu yang menjadi ketakutannya Mbah Mun, bapak saya semua. Semua orang alim pasti punya ketakutan seperti ini. Ini ngono tenan, awas kena nyulayani iki neraka tenan. Kita kan dihadapkan dua pilihan yang membingungkan. Nah ono santri atau umat atau siapa saja yang nakal. Dia ingin ngaji misalnya. Wong tuane cerita nak iki nakal. Kita kan dihadapkan dua pilihan. Satu menerima. Nah, cara bapak dia jenenge kiai bengkel. Bengkel. Jenenge kiai iya marasi. Kiai marasi. Wis marasi nak siap nak nangani cah nakal ya rasa dadi kiai. Terus ada kiai yang protektif. Kayak balik Tuhan. Karena dia nama ya. Nama jadi golek iku. Nama. Wah, iya elek-elek aku. Padahal sedurunge apike pas-pasan, tapi kan pikirannya kan apa? Ya justru apik pas-pasane iku sekali elek tuntas. Nah, itu problem. Makanya saya termasuk kiai yang nggak setuju kalau saya untuk diri saya sendiri tanpa ingin kritik yang lain. Itu haknya mereka. Sementing sok nak ketemu pangeran tanggung jawab. Misalnya gini, ada pondok, misalnya Gus. Nah, ini nggak apa-apa, ini urusan publik. Orang salah paham boleh. Sementing wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Cara Fatumah nak ngarang kon. Wa hadza madhhabun al-qawahati. Ini mazhab yang saya siap ketemu Allah. Ukurannya mazhab kan gampang. Kamu berani enggak ketemu Allah dengan mazhab itu? Nah, ada orang yang misalnya pondoknya ingin steril, misalnya pondok unggulan. Syaratnya harus dihafal 10 juz. Terus iso maca kitab. Penting meneh bayar uang gedung mampu 10 juta. Jayane nomor 3, padahal itu yang penting. Dan ketara ora kedunya, dadi di modus pertama ke apal 10 juz, berperilaku baik, jebule nomor 3. 10 gedung 10 juta. Sajane sing penting iki cara yayasan. Kan kira-kira sing penting itu sing nomor 3 kira-kira. Aku ora mari ke seudon. Nah itu ya baik, sebaiknya mungkin itu jadi unggulan betul. Artinya iso direli kan, iso direli, iso hafal Quran, tamat SD hafal Quran karena bayar ya larang. Terus jenis yang bisa bayar itu artinya kan orang mengkas-mengkis kan. Nah, tapi nak santri melarat kan, wong tuane ning Malaysia anake kon mulai ngomong adike. Mbak Yune Rabi mulai ewah apa jadi pelayan. Ribet. Kan rapal-rapal, wis goblok melarat kan rapal-rapal. Lah iki wis cerdas di dia, sing bina ya tenanan Gus untuk gaji 2 juta ya. Antum tenanan oleh bina. Ya UMR ya ngono. Tapi pertanyaannya, nanti kalau kita ketemu Allah, kemudian sing daftar itu, "Yai, kula badhe mondok, kuat kula namung urun gula 2 kilo. Anak kula nggih dereng nate ngaji. Riyen geng-gengan, wis saniki kepen tobat." Terus kowe iku nak nolak, iku mlebu ayat ولا تطردي ta ora? Jangan menolak orang yang iman. Tapi kalau kamu tidak menolak, kowe kan yo makani guru-guru. Macam-macam. Itu dua hal yang kita pasti ketemu Pangeran itu wedi. Kowe nompo, kok nak cah iki dadi ngontaminasi sing bener yo repot. Terus kowe nganggo kaidah درء المفاسد مقدم. Saune-unimu. Saune-unimu. Problem. Memang ya seninya di dunia. Lho, kowe mondok ada ono seleksi yo, nak kowe ketemu kiai iso nerangno, ketemu Pangeran ya. Ayo, ketemu kiai iso nerangno, ketemu Pangeran. Tolak. Iku ya umatku, iku ya gaweanku, udah mbok tolak. Alasan mau. Terus ki piye jatuh? Kabeh muni ngene, "Gusti, kula damel santri unggulan." Pangeran jebok sedoi unggulan. Tapi mbok tampa kabeh, kowe ora sadar kapasitas yo keliru. Wong utekmu pas-pasan. Kemampuane pondokmu pas-pasan, mau wong 50 kok nampa wong 200. Kan yo overload terus. Akhirnya ora ke rumah. Oh, repot, Mas. Mau ngono iku ora usah mbok pikir. Engko ketemu Pangeran bener di ngono, cocokan surga. Ora usah berdebat. Tapi yang jelas saya termasuk orang sing jadi sisa-sisa pesan yang Pangeran. Kulo ra wani. Ane ra wani wis. Ora ya ora mari ya ora mikir. Bang ini gitu, misalnya ngaji jalan ukurannya apa coba? Tak jadi perlu ana peraturan sing oleh belajar tafsir iku sing fikih mapan. Apa terus iki kena piro? Oh, tereliminir kabeh kan syaratnya orang ngaji tafsir setelah apa? Mabadik tamat kan gitu. Takrib tamat. Makanya di Al Azhar itu unik. Ini cerita ya, saya tidak pernah di Al Azhar tapi sering dapat cerita. Al Azhar itu karena didirikan para ulama-ulama top. Itu ada misi dakwah gimana? Misalnya orang yang dari Mekah harus hafal Yasin. Dari Indonesia masih harus hafal Yasin. Tapi uniknya yang dari Cina sekedar maca kulhu itu lulus. Mereka dianggap benih-benih hidayah di daerah komunis. Jadi kira-kira kalau kamu punya pondok modern, aturannya harus seperti itu. Misalnya kalau daerah santri ya Sarang, Sedan, misalnya daerah Munib, ya sudahlah harus harus gini-gini karena ini daerah yang sudah mapan. Tapi kalau aku di santri kok NTT, ya bisa apa? Ya bisa saya pernah sholat belum? Makannya apa ya anjing? Nah, aku nolak jadi kafir meneh. Nak nompo ya rada kuwatir. Mau nang santriku diwarai ya. Tapi aku yakin nak dalam konteks sing ngene iki, nak tak tolak iku mlebu ayat ولا تطردي. Karena ini awal hidayah di daerahnya dia. Tapi nak kaya Munib tak tolak, Sedan tanpa Munib kan aman. Malah coba dene masalah kan. Paham ya? Dong ya, dong ya. Alhamdulillah itu pinter. Aku maju tenan ngaji ini maju. Jadi yang penting kita tahu filosofinya Pangeran. Pokoknya Pangeran dawuh, kamu jangan menolak orang yang begini. Makanya kita harus punya ketakutan. Mulane cara kula, Gus, cara kula. Kula bukannya memuji bapak saya, enggak. Cara kula tetap setuju. Harus selalu ada kiai-kiai yang untuk profil. Syukur-syukur kancanan gus-gus yang rodok jadab-jadab itu. Di NU itu kan lengkap tuh, sebetulnya khazanah kita. Ada kiai yang hanya ngendikan akhlak terus kayak Mbah Hamid Pasuruan, ada yang ngendikan makhluk kayak Mbah Arwani. Ada yang nunggu nakal-nakal kayak Gus Mek. Kita itu paling banyak khazanahnya. Karena ini semuanya umatnya Rasulullah, silakanlah dipimpin macam-macam. Ya ono sing ngurus lomba pidato Toha misalnya, oh, enggak apa-apa kalau itu kebaikan. Cuma aku produk ini nyejajar tua bagi Hamid Munir kisah tulisan. Jadi aku dilebokno itu keliru lah, itu kesalahan terbesar saya dalam hidup. Romano ya. Artinya gini loh, misalnya Gus Afif di pondok unggulan, Ki Mansur di pondok unggulan. Yang daftar di situ harus sudah hafal Quran 10 juz, harus pilih. Kok nolak orang NTT? Tanpa solusi, kecuali dengan solusi. Aku yakin dihisab Pengiran. Kecuali dengan solusi. Dengan solusi gini, Ki Mansur, berhubung pondok wis elit, terus Ki Mansur elit. Wah, rai ngene iki pasti ngajine Munib. Terus Munib ditelepon. Iki ono santri NTT. Raine mirip mbek kowe. Iku wae, ben ngaji mbek kowe. Lah soal biayane saya iku tahun pertama aku. Jadi aku ya kepengen dakwah. Terus Afif yang ngono tahun kedua aku unik. Terus muni isin dhewe aku tahun ketiga. Tapi nak nolak bil kuliah aku yakin dosa. Orang kok mungkin dosa, aku yakin dosa karena menolak orang yang mau mencari hidayah. Karena nggak mungkin Islam atau fikih membenarkan menolak orang mencari hidayah. Tapi menerima tanpa seleksi dalam konteks modern kan nggak mungkin. Ya, misalnya terus bocah babal kedua terus yang pondok unggulan, ora popo. Lu pernah ini ada seorang keamanan pondok cerita saya. Kebetulan yang nakal ini akhirnya minta perlindungan saya tak. Hasil dia mondok ijek duwe sisa whisky. Ditakoi mbek aman. Lah ini kok ada whisky? Oh, sisa dulu. Jadi dia berangkat sik gowo. Lah sisane iku nggo kenangan. Akhirnya ya aku di kebijakan yuk. Ya ini misalnya seperti itu. Jadi pengalaman keamanan pondok itu yang macam-macam. Ada yang lucu lagi di pondok besar itu kalau sudah di stasiun Gus, cawe itu jilbaban, itu ya kadang sudah celananan kau. Kita kok soal ungkep itu sudah lama, mumpung keluar. Ya Jakarta santai. Dan keamanannya di saya nanti untuk stasiun nanti itu. Nah ini cerita. Misalnya seperti itu, kesalahan seperti itu lalu Anda boyong. Boyong terjadi ke habitatnya lagi dan salah lagi. Kowe kira-kira disalahno pengiran ya? Tetap disalah. Makanya ini kan berat-berat kiai ngadepi pangeran itu melarang, menolak siapapun sing ingin baik. Makanya ini kan masalah, makanya ini PR ya. Kadang-kadang pondok modern itu berlebihan dalam mengimani disiplin. Tapi kita ini kan harusnya mengimani hukumnya Allah mbek Rasul, yaitu tidak boleh menolak. Nah, tapi kita kan ingin meroteksi santri kita juga. Misalnya bocah terlalu nakal kok nang nulari, wong virus iku nulari. Sing soleh virusnya ramandi, pasti rapati gampang nulari. Sing nakal gampang. Nah akhirnya kiai-kiai nganggo kaidah darul mafasid. Tapi nak cara aku tetep kudu urun solusi. Dan itu kalau di NU kan gampang. Beberapa Gus Jawa Timur jadab-jadab kan spesial ngurusi. Sing ngono-ngono iku. Dulu di Jawa Barat ada siapa? Ki Anom Gus. Ki Anom. Sing Suralaya Gus. Artinya gini, Allah kan menyediakan. Kalau pondok fikih kan nggak mungkin terima seperti itu. Ya sudah pasaran oban. Apa saiki diumumno Munib? Lho nek ya turunan. Lho nek ya turunan. Ya nek sanggup urunan gak wae. Ya pondok mental. Jadi kok nak tetep nakal ning konangan masyarakat. Lho delok sik kiai ini. Jadi suwante. Santri darah mirip kiai ini, santai. Ya guys, setuju ya? Karena iya dibiayai. Siap nih. Jadi menurut saya ini penting saya utarakan. Tapi yang jelas supaya kita tidak terlalu mengagumi pondok-pondok modern yang mengumpulkan unggulan. Karena nanti kalau itu jadi filosofi masif, itu umat terbengkalai. Karena tempat pengajian tertutup. Makanya menurut saya semua kiai harus punya pengajian ini, terutama yang alim-alim. Karena kalau ditamu di pondok tidak mungkin, karena takut tadi virusnya tadi. Makanya menurut saya setuju ya, kiai alim harus punya pengajian umum. Makanya saya iktidal lah manut Mbah Mun ya punya pengajian umum. Gus-Gus ya punya. Dulu kiai di Semarang ada Pak Haris Sedako ya punya. Hampir semuanya kan udah punya pengajian umum. Ini kan jagani orang yang macam-macam. Mulai sing hafal Quran sampai tadi sing ikra qiraat. Wong ngutangi wong sampai sing kebulet. Ora di bojo sampai bojone loro telu ora kabeh. Macem sing meh pegatan nganti meh wayo ngono to. Ya iku mau tarafail laili. Aqimis shalat apa? Tarafail nahari wa zulafam minal lail. Paham ya? Terus ini penting sekali. Yang penting jangan menolak. Kalimatnya apa? Jangan menolak. Oh, kalau di Bajuri lebih ekstrim lagi. Di Bajuri itu contohnya gini, contoh murtad ya. Ada seorang kiai atau tokoh siapa saja itu menjadi kafir. Gak mau tanggung-tanggung. Kan orang percaya delok ning bab mandi wajib. Napa? Mandi wajib. Bajuri ya aneh, bab murtad kok dilebokno bab mandi wajib. Ulama ya aneh. Lah kula ya roh, yen kula wong alim mesti aku bolak-balik. Kira usah mamang tenan to ora. Tak roh percaya delok. Kandhanane kok angel to. Ngarani bab wajib mandi. Jadi gini kan, termasuk ما يوجب الغسل kan الكافر إذا أسلم. Nama الكافر إذا أسلم. Itu dawuhe Taqrib, ya Taqrib Fathul Qorib. Ya ayo, ngerti ta Taqrib? Zaman jatuh. Nah, niat syiar ya apa? Mbek mergawe. Ganjarane loro, Gus, malah. Syiar apa? Mergawe kan ibadah. Ora ya. Ayo ngono, iki tenan ya. Misalnya kan di antara ما يوجب الغسل kan التقاء الختانين jelas ya kan. Macam-macam lah di antara ما يوجب الغسل ya. التقاء الختانين, terus apa? Junub, macam-macam lah. Nah, di antaranya itu الكافر إذا أسلم. Orang kafir kalau masih. Itu kata kitab Taqrib. Makanya syarah itu penting. Sebetulnya kitab itu agak salah. Fatwa itu agak salah. Salahnya begini, kata Bajuri. Kowe ora usah melok-melok nyalahno. Ruwono ya apa omongan. Aja kok muni gak sopan. Malah keliru nek ora diterangno. Sopan goblok yo keliru, iku aneh-aneh. Logikanya ngene lho, Gus. Ada orang kafir. Ya misalnya Zaid itu kafir, terus bilang ke saya gini, "Gus, saya masuk Islam." Terus saya bilang gini, "Zaid, kamu mandi dulu, baru nanti saya ajarin syahadat." Maka saya ini malah menjadi murtad. Paham ya? Karena saya membiarkan dia sekian menit tetap berstatus kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Makanya benar kalau fatwa itu benar Sulam Taufik dari awal kan, kalau ada orang ingin masuk Islam maka harus kamu syahadatkan فورا apa? فورا. فورا. Jelas ya? Yes. Bahkan nyuguhin teh aja saya tidak boleh. Bila perlu ngadeg-ngadegan gitu. Eh, saya tahu mau syahadat. Ra iso Arab, eh Jawa lah. Ya pangeran sopo apa? Ya serano pangeran kecuali udah ada Tuhan selain Allah dan sesungguhnya Muhammad adalah, harus ngadeg-ngadegan lah. Nggak boleh disuguhi teh, mana saya tak tukar rokok sih sampai saya. Karena apa mereka kenalan, jadi nanti yang putih, Pulau Bali, pun kapan rawuhe, wah, mau malah haram subuh langit. Karena tadi kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini, ya, kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini membiarkan dia dalam keadaan kafir yang kamu bisa menghilangkan saat itu juga. Lah iya, kalau kondisinya normal dia Mansur bar mandi jauh urip. Lah nek pas mandi kepleset. Terus mati. Dia mati kafir apa Islam? Kafir. Kafir. Penyebabnya sapa? Ya. Dong, ya, dong ya. Ya pinter lah. Wah, pinter dhewe. Paham, Gus, ya? Maka ilmu itu makanya kata Bajuri sebetulnya nggak usah dibahas kafir masuk Islam. Karena mandi itu tidak penting. Maksudnya Imam Bajuri itu menyesalkan kenapa itu dibabkan. Takutnya menjadi gerakan. Sekarang kan banyak, nyuwun sewu, orang yang salah paham. Nah, orang kafir masuk Islam kon adus. Itu salah. Sebenarnya yang benar itu diislamkan dulu. Dulu. Bahasa Indonesia salah. Nanti gak apa-apa tetap mandi. Seminggu ada prosesi gak apa-apa. Tapi prosesi gaya-gayanan tok, disoting terus viral, ya pokoknya gaya-gayanan tok. Tapi tetap proses Islam. Yo coba, seseorang mau masuk Islam itu ketika prosesi di masjid apa sebelumnya ada yang mengajari? Sebelumnya. Oh, tetap sebelumnya ada yang mengajari. Yang prosesi itu sekarang seremonial ya. Terus, tetap dia nyuwun sewu. Saya punya banyak teman yang masuk Islam. Meskipun yang mensyahadatkan saya, tak takoi, kenapa dia Islam? Pacar saya orang Islam. Rata-rata yang terjadi di kampus apa? Iya enggak? Kiai mau gaya-gayanan di syuting di masjid terus viral. Ya aku takok, pertama dia seneng Islam itu gara-gara pacarnya atau gara-gara kiai? Pacar itu teman kerja. Tapi orang kalau pacaran, cerita aja. Nggak, jawab saja jujur. Yang menjadikan dia Islam kadang pacar, teman kerja, macam-macam. Nah, ketika dia sudah ikrar atau dengan syahadat meskipun bahasa Indonesia, itu sebenarnya sudah Islam. Nah, kemudian ada kultur ya, kultur tadi di masjid diviralkan, terus prosesi syahadat. Itu namanya prosesi, Kang. Nah, prosesi Islam itu agar mulai ikrar nah Allah pangeran, yaitu dimulai Islam. Nah, jika yang pertama ini kok kemeni ngopi riyen atau kenalan riyen, ngapunten gitu. Ya nanti yang putih terus, wah, sama. Nah, saya berkali-kali ngajar gitu di Kajen, di Kudus, di mana-mana. Kan aku pengen analogi dalam kehidupan nyata itu gini. Ono wong gak kecelakaan, ning jalan kecelakaan. Pas toha itu pasti itu katokan cekak, seprapat. Ya kan yo isin mubalig katokan cekak kok. Ape nulungi wong loro. Paham ya? Kecelakaan. Terus dia nek kelambinan sik, sarungan sik, serbanan sik lagi nulung. Mergo dhekne ya, kira-kira salahno pangeran ta ora? Kelakuan ngono iku lho, salahno. Enggak jawab. Disalahno karena ini kecelakaan harus langsung. Meskipun Pak Mubaligh lagi seperempat ya masuk. Iki sentimen ora tau payu ya. Seperempat Mas. Seperempat cekak elek. Jadi cara pangeran, kira-kira toh senajan terong kelambinan wajib nulung langsung pong-pong. Wajib ora oleh. Nah kalau masalah kecelakaan saja wajib fauron, apalagi ini kekafiran, maka harus dihilangkan secara fauron. Dong ya? Yes, pinter. Makanya adat mandi dulu, apalagi seminggu lagi nanti prosesi di masjid, nunggu wartawan tambah buyute salah ini. Berarti masalah buyute salah. Yo kapan-kapan ana kancamu kafir masuk Islam, yo sak ndek sakal senajan to nganggo bahasa Indonesia sik Jawa. Susah. Nanti setelah itu ada kesunatan-kesunatan kecil kayak dikongkon mandi, terus seremonial, terus kiai diundang, terus disoting, terus kisah sungguh ngarep sing poha muni alhamdulillah jatuh ngarep. Terus aku. Lah sing viral sing iku akhirnya. Ya Tuhan telah mengislamkan. Apa waris lho. Ya tapi kira usah drengki ku rezeki. Tapi tetap hukum ini harus dihilangkan faul. Oh, jadi kau oleh kan, kau najis sih ora oleh, paham ya? Nah kalau dalam kasus Sayyidina Umar, misalnya ada orang bantah, tapi zaman Sayyidina Umar, kau sama adiknya Gus ya? Kan itu kan dia masuk rumahnya seseorang yang adiknya, yang baca Quran itu adiknya kan, cuma adiknya tukarane BIP nih Gus, gelute itu apa IP nih, Hobab itu. Jenis ahli gelut. Nah, gelut karena si Hubab itu mempertahankan supaya Umar gak langsung megang apa? Iya, mushaf lampiran ya. Zaman itu menorong terjilid, hanya kan hanya beberapa lampiran sing toha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Nah, itu kasusnya beda. Jadi ada perdebatan. Ada perdebatan terus si Umar ini belum mau masuk Islam, terus kata adiknya, ini kitab suci, kalau kamu ingin megang, kamu harus mandi. Pas itu kan Umar belum niatan masuk Islam. Jadi itu beda kasusnya aja. Bila dipakai hukum. Tapi nyatanya adiknya Umar nyuruh Umar mandi dari Umar nggak niat masuk Islam. Cuma adiknya penasaran itu lempiran apa? Karena adiknya ini lempiran suci yang harus dipegang orang suci. Makanya kamu mandi. Akhirnya Umar ya nurut, ya atus deh. Barang atus moco kan. Barang moco terus tadi nangis deh. Mereka ini nggak mungkin karangan manusia toha. Misalnya al-Quran. Terus masuk Islam. Jadi ya sudah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi seremonial itu seon, masuk Islam itu seon akhir. Jadi keliru kalau apalagi masuk Islam kok berseksinakan tidak harus sekarang, apa? Harus sekarang. Soal nanti seremonial acara bisa mau mandi dulu kayak mau disaksikan terus macam-macam lah. Sopo Tuhan nyerbani semua alaf macam-macam terserah. Malah namanya apa? Dia ini lumo. Ya sepan 5.000 bangunnya. Jadi hukumnya pangeran cekel ya. Jadi ben wong kulino pinter. Karena jangan menolak. Nah, jangan menolak kelas-kelasan. Ada yang fauron, ada yang taruh. Iya. Makanya saya mohon sekali lah. Meskipun kita kagum pondok-pondok unggulan yang steril, yang semuanya hafal Quran, semuanya ahli fikih atau semuanya apa-apa. Itu hukum yang diciptakan teknik modern, tapi orang hukumnya Allah ambek Rasul. Nah, hukumnya Allah ambek Rasul jangan menolak orang yang ingin baik. Nah, soal kamu protektif karena takut ada anak nakal ya sudah. Kita tarokhus ya, kita ngambil kemurahannya pangeran, kita tidak sanggup. Tapi jangan motifnya menolak. Karena kalau ini menolak nanti kamu ngadepi pangeran. Ini ya umatnya Kanjeng. Makanya solusinya tadi, pondok-pondok yang menangani capreman harus kita dukung. Saya masih punya azam kebetulan dengan anaknya Mbak Brano. Saya di beberapa ya masih kenal Gus-Gus sing jadab-jadab ning Pasuruan aku ya kenal sing bala-balane bapak dia kenal Gus. Nah kula nu kenal Kiai Wali ya akeh, Kiai Mubalek ya. Kiai Mubalek terbatas ya. Gak keliru-keliru. Keliru-keliru, parah lah. Kiai alim ya akeh. Kiai ya sak tulisan. Kiai Wali aku kenal ya akeh, Kiai sing ngurus nakal ya akeh. Kiai Mubalek beberapa ya beberapa ada lah. Nggak boleh banyak-banyak ya, kenal ini kurang oleh agak-agak. Ya saya ulang lagi, jangan sampai kita ngalami penolakan. Mulane riyen di salah satu madrasah, di kenangan saya itu bagus. Dulu di Sarang itu masyhur karena ada kiai namanya Ki Fakih, Kiai Mis. Ki Fakih kerane Pak Imam, Kiai Pondok Mis. Itu ngene, bocah-bocah nganti iku Ki Mansur, tigo nakalan, tigo dalil. Jadi misalnya Toha kok gak muhafadoh di bumi ya, gak munggah kan? Ditakoki, nak gak munggah ning ndi, Cung? Teng terminal, Pak, sowan mondok ya ora munggah. Itu langsung diunggahno. Mergo wedi dadi wong dalan. Nah, dadi wong dalan aku ora kedosan. Itu beliau cerita sendiri ke saya. Nah, sing muni ku lugu misalnya. Lugu. Nah, ora munggah piye, Cung? Nggih baleni, Bang. Tambah ra munggah. Karena tidak wajib mensafaati apa? Kalau dalam konteks Toha kan liar tadi ya. Toha umpomo loh, atau Toha sing umpomo loh, yang umpama bukan. Akhirnya apa, Pak? Bocah-bocah ngerti. Ngene kok, agar sing ra muhafadah gimana? Cocokan, Pak Dusun kok. Akhirnya cara pulau sowan. Ono apa, Cung? Nang terminal, Pak. Munggah kan? Karena kiai iku mesti wedi lho nek balik wong balik ning Natal. Artinya gini, apapun misalnya semua pondok tentu punya kekhasan masing-masing. Tapi kita harus mendengar semua kemungkinan. Sehingga kita pakai manhatnya kiai-kiai yang kita panuti. Kayak apa Mbah Mun ya dekat pejabat, dekat wong macam-macam. Jadi khazanah kita ini kan cukup untuk analisis. Coba ada wali yang jadinya wali karena uzlah yang luar gua ya banyak. Ada orang yang jadi wali karena kumpul preman ya. Itu ada wali, cerita wali itu bangkrut. Penggawean apa jadi wali? Mergo tuku arak. Piye gitu. Rasa mbok tiru, nek tuku ambek mobil. Nah, saiki nggak mungkin. Harus sekarang nggak mungkin karena mahal tuh. Mahal dan jumlahnya banyak. Dulu itu gini ceritanya. Misalnya Narukan ini ada satu kampung. Biasanya itu Kiai Mansur, ada agen toa Tuban ya asli. Kita asli ya, langsung ngeling toa. Kan ini wong Tuban. Di tahun ini mulai. Agen itu misalnya ngedarkan di Narukan itu dicegat ya Mas ning dalan. Sing wali misalnya jenenge Umar. Sareng dituku ya Mas misalnya 500.000 bar itu dituangkan wis dibuat. Itu sampai bertahun-tahun sampai dia bangkrut. Terus mati, biasa lah, bangkrut mati terus biasa lah. Ketika dia mati, wali-wali top di kawasan itu nyolati kan, ini wali. Nah ternyata apa? Karena si pengirim toa tadi janggal deh. Wong desa iku akhir minggu rutin tuku toa kok ana wong mabuk. Mulai iskal. Ya kan rutin jam. Kalau sekarang kan kebanyakan gue tak tuku gak mungkin kan, sekarang nilainya triliunan kan. Karena diproduksi pakai mesin, dulu kan manual guys. Jadi yang dikirim desa ini. Ternyata dek ya Allah ini umatnya Nabi Musa tidak ridho kalau mereka minum. Dan cara mencegah saya itu ini jadi agen tunggal. Agen tunggal seperti tuku. Gua. Jadi wah, nanti dunia entek. Kena buat tiru. Tapi yang dunia entek narkobane aja. Walah. Nah ini cerita saja. Jadi kita punya khazanah sekian contoh wali itu macam-macam. Tapi jadi tiru karena nggak cukup. Narkoba tadi nggak cukup ya. Bocor-bocor tok ngentar piro. Ora cukup. Dunyane wong saleh sak Indonesia ora cukup. Oh, transaksi. Sing ngelatih wali-wali. Karena ya dia justru jadi wali karena beli tadi. Karena dia ada ingin konfrontatif sama bos-bos narkoba kan beresiko. Gitu. Terus siapa Mas? Dibuang. Jadi macam-macam. Lagi-lagi khazanah kita cukup. Ada wali yang ngancani wong nakal-nakal hina. Makanya Imam Sa'roni pertama jadi wali. Imam Sa'roni sing terkenal sing aran pisan. Pas pertama latihan dadi wali iku ya koyo muni kono pahpoh sunah Rasul. Persis. Singkat cerita ketemu iku Mas, ana wong alim. Wong alim bal-balan ning laut ning gone Gisik ning gone apa ning Gisik laut. Apa pantai. Gisik, pantai. Bahasa Indonesia NKRI. Pantai. Saya iku katokan seprapat apa katokan biasa kok pemain bal ya sedang. Singkat cerita Imam Sa'roni itu tersiksa. Wong alim ahli fikih kok katokan ya mari cekak ukurane piye ora jelas. Nah cekake itu ya dekati apa? Jengkol. Yes. Nah cekake mbah ya ora roh. Singkat cerita itu ya gitu gimana sih? Bal-balan ya ambek masyarakat, cara ngene ya ambek wong belah bal-balan. Ya relax saja. Pas Kiai Saroni pulang, pas itu dia cek wali amatir, belum kutub, masih amatir lah, masih latihan lah, masih diuji di MK lah, masih kewaliannya masih. Dia pulang, ternyata wong sing fakih tadi, yang ahli fakih tadi, duduk بين السماء والأرض, dia duduk neng antara langit bumi, ngenteni. Saroni, ya sik jangkar, dia senior. Cangkemmu sing apik. Dekne iku padahal aja ngono, cangkemmu sing apik. Wali ajaran ora oleh negur wali senior. Kuwatir banget tuh. Jebule wong iki wali. Jebule wong iki wali. Dekne mau nunggu ning ngisor, Mas, mergo kok darani kalah kelas. Waline ya gaya. Lane wali yo oleh gaya ono sanate. Kaya kula ngaku wali, Mas, ini keberatan. Lah tapi Bang, kowe ora gelem ngaku, nek gelem ngaku tak kon mulang. Mergo terus akhirnya lagi nopo? Masalah aurat itu ora ono khilaf antara Imam Syafi'i bin Ahmad bin Hanbal. Tapi masalah dakwah ora ono khilaf, kabeh wajibno dakwah. Lah wong-wong gelem kumpul aku nak bal-balan. Lah nek kowe gelem dakwah ya dakwah iku. Pun jenengan mau jenengan. Coba ya, yang bal-balan ya umatnya Rasulullah, yang tenis ya umatnya Rasul. Semua itu umatnya Rasulullah. Lalu kamu ngaram notok Nabi, nah terus gue nak ketemu Nabi, pahpoh ning podium ngaram notok Nabi. Bareng untuk sangu terus piye nak ketemu Nabi? Sing iku ora untuk sangu wae sing kabar bal-balan. Ora untuk sangu proses bi. Wes sak jeblok-jebloke iki Mansur tetep ana sing takok. Pak, nah, anakku saiki tamat SD, cara jenengan diapakno? Paling enggak kan usul pondokno kan, meskipun bapake cek. Tapi nak sing pidato tok ning podium, pahpoh tok kan. Ya sing pahpoh sing ora ya ora. Ya rasa tersinggung biasa wae. Kok sensitif banget. Mulai dulu, makanya alhamdulillah kita-kita ini, mbok kita iki siapa, kowe ngaku ya oleh. Kita-kita ini masih punya kitab-kitab itu. Saya punya kitab Tabaqatul Auliya, klasmen para wali. Sing jelas ngono ora ono jenengmu, yakin. Padahal kitabmu samin, ora ono. Toha, ini malah ora ono. Iku wali mulai angkatan Sayyid Ali Zainal Abidin sampai angkatan Sayyid Abdul Haddad. Ngono kan. Iki cetak goreng jenengmu sebenarnya mlebune kok kapan. Itu ya selalu tadi menyajikan cerita-cerita wali yang sebagian itu nekuni apa kancanan wong bulet-bulet, kancanan wong nakal. Karena ya tadi itu umatnya Nabi. Asal bakat lah ya tadi ya, dia wali dekat Allah kan gak mungkin tergoda terus dengan rusak dunia kan gak mungkin. Tapi kalau kamu milih gak mau ya gak apa-apa, kamu protektif diri darul mafasid muqaddamun. Iman sak kowe misalnya ketemu wong ayu sing nakal. Kira-kira sing katut sapa? Ya cek ae. Coba, dicoba. Ablas. Sing dadah sing ndi kan. Kono dadi salihah apa kowe sing cek aja lho Mas syarate. Wong syarate ujiane Nabi kan ngono. Ana wong pitu sing sok ben di yub-yubi arah. Iku jare gawe Nabi wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Syarate ku ayu menarik, ngajak. Terus kowe muni ra gelem. Ayo wali, tak jawe wali. Lah sing wani daftar sapa jajal? Iku orisinil lho dawuhe Kanjeng Nabi, sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Nomor terakhir iku diantarane apa? Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Boten-boten astagfirullah. Coba berarti disusuli di kapan-kapan. Aduh. Jadi makanya ini balik balata truti tadi. Balik apa? Balata truti. Makanya kula nu syukur. Syukur punya guru kayak Bangun yang legowo, apa ngurmati kiai-kiai sing nangani itu, bapak yang ngurmati kiai. Ojo amen sidik-sidik sunah Rasul terus seakan-akan kamu paling megang otoritas swarga. Tidak, umatnya Nabi itu banyak yang nekuni. Lah aku roto pidato, aku rasane pidato aku seneng. Piye-piye siar itu penting. Rezeki yo penting ya, Pak. Iki terus dhewe. Seneng gue ya terus dhewe. Roh toh? Ya sudah seperti itu. Makanya ngaji yang banyak. Saya berkali-kali cerita wali itu dulu macam. Dan itu khazanah itu di pesantren banyak. Dulu Sunan Kudus jadi qadhi bagian halal haram, tegas. Kalijogo di sama wali-wali disuruh di daerah Kidul, Sragen, Boyolali, dakwai wong abangan macam-macam. Mulai dulu itu ada contoh seperti ini. Dan itu ora cobaan, ya. Sampai sejarah bayang Kalijogo itu kan. Udeng-udeng agak cobaan, ke udeng-udengan. Is biasa masa ala Indonesia. Nggak artinya biasa, kok. Jadi dulu yang nekoni itu tuh ya biasa. Bahkan kalau di Ihya itu ada cerita, Khalid itu preman. Dulu di antara Khalid atau Khalid itu apa? Kira-kira maknanya apa? Preman kira-kira. Ada Khalid Bani Israel gitu. Ketika Nabi Isa konvoy sama Hawariyin, Hawariyin ini orang pilihannya Nabi siapa? Singkat cerita Hawariyin sing rai-rai kok munik itu. Ini kan spontan itu yang Khalid tadi. Spontan itu ingin wong solehnya seperti itu. Sehingga langsung spontan itu bergabung. Ketika bergabung dia abtoa Mas Yahudia mengendorkan apa? Jalannya, karena dia nggak ingin setara dengan Hawariyin. Tahu diri lah. Yang Hawariyin dia Mansur ini asroa, yang jenis murid tapi tidak semua. Kan itu ya ada yang jenis saya, jenis macam-macam. Yang lainnya normal, tapi yang satu ini asroa mas ya, supaya berjarak jauh. Jadi kemana isin agak level. Wong preman kok jejer aku, makanya yang ini mempercepat jalannya karena tadi ta'anufan tentu karena keangkuhan. Yang ini memperlambat karena tawaduan, karena dia agak ingin setara dengan Hawari. Jadi sing premane tawaduk mau setara, sing wong soleh iku mau luhur menjauh. Saat itu juga Allah bilang ke Nabi Isa, Allah mewahyukan ke Nabi Isa karena Nabi Isa nabi. Isa bilangin ke anak buah kamu yang itu iso tuh iso menip yang itu, ya, yang itu. Lias ta'nifa al amal, sama siapa teksnya? Lias ta'nifa al amal. Kewaliannya yang Hawari tak cabut, dia nol. Kepremanannya ini tak cabut, dia juga nol. Sekarang sama-sama nggak wali ya nggak preman. Yang preman statusnya dicabut, ya nggak langsung jadi wali, ya nol dulu. Yang wali ya nol. Sehingga kitab Ihya kayak apa Imam Ghazali sufinya. Tapi juga memasukkan cerita-cerita seperti itu, bahwa pantangannya orang soleh itu takabur. Dan itu juga umatnya Nabi. Ya diurus akhirnya sama Allah. Di Manakib Syekh Abdul Qadir Jilani juga ada orang jadi wali itu karena orang Nasrani. Orang Nasrani wali Abdal ada mati satu. Sama Syekh Abdul Qadir diganti orang Nasrani yang Islam hari itu. Yang Islam hari itu. Langsung jadi wali. Dan mau apa? Karena tadi dakwah beliau juga kemana-mana. Sekarang kita tahu dakwahnya Habib Umar ya kemana-mana, mulai orang Singapura. Enggak membatasi karena semuanya umatnya Nabi dan semuanya kena kitab, kita kena kitab wala tatrudi, jangan sampai menolak. Tapi saya ulang lagi ya, kalau ada pondok unggulan, kamu jangan terus kritik. Oh, ora Quran ya kayak keliru. Meroteksi anake wong ora gampang. Lha cara aku tuh pondok kene lah tak pengen, mari bocah seneng duwe ya repot. Misalnya terus ngandani wong nek semua omah wis gesah sebelah, cara mondok ora oleh. Muni yo ora oleh. Wong iso mau omah, mesti pikirane duwe wis sufilah lho. Wiridane wis duwe ku penting. Kok ora oleh mondok lho nang ngajine kok oleh. Mondok ora oleh. Terus ngel-ngelo kiai ini, turun nang keramik masuk angin. Modele wis tuwa iku repot kabeh. Terus kanyeben sithik watuk. Kan ngel-ngelo wong, wong mesti tak tolak. Tapi saya bukan niat nolak kamu, enggak, meroteksi santri dulu. Enggak nak virus mulut. Virus kedunya. Mana dewe bangun, iya, santri mbek kiai hitungane mati santri ya. Kayak ngopo? Santri kuwi ikhlas-ikhlas. Tadi duwe ya tenang. Lho santri ikhlas lho. Zaman kowe dadi santri, kiai sapa mbok cucuk? Kowe ikhlas cucuk kiai sapa? Tapi bareng dadi kiai, kiai mbok musuh. Kan rival apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.